Hari Senin, pelajaran apa Marena? Matematika. Hah? Matematika. 5 tambah 5 berapa? 6. Bagus. Marah, iya. 5 tambah 5 berapa? 10. 6. Boh. Neng kiri telat, tuku kopi bubo. Yen aku gue salah, dia puro yo bu. Menyang Solo tuku klopo. Iya, kok bodo. Ana cemilan, bintu tamu. Maaf, aku wingi dolan karo bojomu. Mantai lah neng gole tonggo. Ora popo, sepenting gue wis kondo. Wingi sore neng omamu. Tak sengaja, jikloknya tuh perwer. Terus? Pecah bu. Halo, Ma. Apa? Kuwi gawek-gawek nek aku ya. Jare kunci Fortuner mbok tokok ning dhuwur kulkas. Tak goleki kok temune ning dhuwur talang iki karepe piye? Aku balas dendam karo kowe. Balas dendam apa meneh? Kowe wingi tak WA. Alasanmu kowe nglembur garap CNC. Asline kowe latihan vokal ta karo mundur nih. Mesti nggih bojo penyanyi kok seneng karo kene ning jaba. Wis sesuk Fortuner jedol kowe. Lah nek Fortunere mbok dol ati nggo apa? Singgo. Karaoke kan dhewe ning omah. Pemandune golek sing ayu-ayu ya. Heis, mandune aku dhewe. Nyo HP-mu. Halo, Ma. Piye, Pa? Adhemu si Putri kaya ora sida rapi opo piye ya? Kok ora ana kabar iki? Batal nikah. Sak padahal dua-duane iki persamaane wis padha kabeh. Maksude? Padha-padha setia. Padha-padha duwe pekerjaan tetap. Kabeh padha pokoke. Lho, la wis oke ngono kok. Lah masalahe opo? Podo-podo berjenis kelamin wanita. Pa? Ya, apa, Ma? Aku mau ki mangkat nyanyi to. Terus aku weruh yuk kan iki tuku spring bed. Lah terus? Dituku to yo, padak ke wong tipis. Lah wong kasur awake dhewe cek apik lho. Terus waya ganti ki ambene yo, Pa. Agar mbok nggo anu bae kreket-kreket berbukit tanggane isen aku. Lah yo malah menyamarkan suara-suara gaib. Ya wis sabar sih ngenteni dit lemburan. Karo anu aku kok tembak seno gelang yo. Kaya ngene Mbak Nike kaya lho saene ungke-ungke. Aku pengen banget iki sumpah. Mengko sore yen aku mulih tak gawakne gelang sak renteng. Gelang emas lho tapi lho. Gelang karet. Gelang karet kok njepret batuk. Halo, Pa. Yo, halo, Ma. Piye? Aku mau makan nyanyi, maaf ya, aku ora pamitan. Yo, ora apa-apa, Ma. Hati-hati, iki aku ya lagi tangi kok. Oh, iya, engko nek arep gawe kopi, engko gulone enek nggon toples sing enek tulisane micin. Siap. Loh. Kok membingungkan? Lah iya. Lah iya padha karo nggon HP-mu. Jenenge Desi mbok tulisi Parno Ikra ngono to. Ku ngerti. Ya, halo, Ma. Dino iki aku emosi banget karo Yukarni. Yukarni meneh. Enek apa jane? Sapine awake dhewe. Sak pedet-pedete diblentek. Lho kok iso? Lah moe do ora sengaja mangani tandurane kacang sak kebon resik. Ya ampun, Ma. Kuwi iki jagan nggo bayar stang buntere Mas Kentut lho. Terus Ma. Lah kok wis ben piye to? Iki perkara lho iki. Lah kuwi gur ngimpi kok. I won't let you.